Sana diterima. So. Mangkane ta lalek dikongkon ngentekno dhuwit iku langsung tekno. Kaya ngono iku mang lho, langsung teko akeh. Ayem atiku. Lalek sampean gak tau blonjo, ngirit kek dhuwit gak entek-entekno. Bojone iku lho Dik, ndang game over. Wong wedok iku wis gak usah mikir apa-apa. Pikirane ya kaya ngono iku mang lho wis. HP-an nunggu ngarep omah, check out. Pesanan diterima. Pelayanan baik. Wong wedok kok kate macem-macem. Lah sampean iso tak koyo masak jangan. Jangan iku ya wis bagiane wong lanang, Dik. Wong wedok lek masak iso kacang ora padha-padha. Sitok 6 cm, sitok 7 cm, sitok 8 cm. Jan. Sampe nang ndi? Heleng ta? Ki, sangu BPKB. Masalah. Ya ngono lho, Dik, Wanita yang ku cari dan ku idam-idamkan ya ngono lho. Healing, dolen, shopping. Sangu iku gak tanggung-tanggung, Dik, BPKB ngono lho. Wong wedok kok dolen sangu dhuwit. Sangu BPKB ngono lho, Dik. Iku jenenge wong wedok idaman, patut dicontoh. Wong lanang kok wong wedok dolen sakoni 2000. Lah prasamu iku bojomu ta wong amen. Iku bojone Slamet iku. Slamet mantanmu iku. Iku bojone lek dolen ngono aduh sandalan japit sikile putih pecah-pecah. Sangune mek 2000, Dik. Astagfirullahalazim. Wong lanang opo ngono iku? Nyangoni bojone kok nyangoni anake ae. Ngene iki bojoku jan sip wis.